Ada sedikit nok, kaking, kakang yang masih dalam proses nok, sing sabar ya nok. Wong kene mah wong wadoneko, terima ning kenyataan, menghargai karyane wong lanang. Kaya dene, ya Bunda Salma, Mama Mega, Kanggo, mamanya Dimas, Bunda Wilona, Senok Bocil, Nok Kaufi majikan nok. Gilang, Nok Atun, ya, si duwe demi ayah, yang punya tiga putra. Cilik hati kudu disyukuri, saling percaya, saling nerima, rukun runtun karosoma, urip bahagia, laksana surga anak itu. Insya Allah nok, kebahagiaan orang kudu-kudu karo duit, kebahagiaan orang kudu-kudu karo kemewahan, tergantung sok bisa diciptakan karo kakak ya. Insya Allah yang sedang diterima suka mari kakak, surga ada di dunia lagi. Bener beli wang, bener beli. Sabar ya nok, sabar dimin lan belajar priati, asal niat lan kudu sing yakin, si percaya ning kersane kang kuasa, wajib usaha lan dedonga. Aja cilik ati kudu disyukuri, saling percaya, saling nerima, soma urip bahagia, laksana surga ana lindungnya. Kakang janji rayi, engko besok kakang diparingi duwe kelebihan,
paringi lagune trending ya. Kakak ngarep setia maring awakku rayi. Kira wong dongane besak wae. Iki tak wong jujur-jujur e wong iki, Bu. Yeah.